Di. Lah ya apa aku takon? Ya apa tebakan? Apa urung diamongi Bu Guru? Wis ning sekolahku akeh. Ning Akeh banget tuh sing kaya ngono. besok tanya kali karo Bu Guru ya. Bu, iki jenenge hewan apa, Bu? Ngono ya. Ya. Wis tak angkat. Eneng neh? Masa iya? Iki. Ku jenenge hewan apa, Bu? Ngono sih. Ndi neh? Aduh. Ndi? Aduh. Aduh toh. Oh iya. Besok tanya sama Bu Guru ya. Bu, jenenge apa, Bu? Ngono ya. Oh, ning dhuwur. Ya. Dhuwur kae. Ndi? Ndi toh? Belah. Oh iya dhuwur kaya. Kaya neng. Ya, monggo. Anu kok dolan-dolan bar sekolah hampir. Nggih, monggo.